monggo Bu salah setunggal. Bu. Janji sabar sawae parine leren dhisik ngedem rasa. Iya. Sesore sampak terus. Ya kajarakan lakon loro dadi siji. Iki mung lakon loro dadi siji, Nduk. Mau bengi iki lakon papat dadi siji nganti megap-megap aku. Neng endi? Neng uter. Ya ora apa-apa diwet-wet tenagane sesuk isih nyambut gawe. Ah, monggo dipelajengaken, Bu. Babatan tak tandure sesuk tak lungsure ora areng sing papa Sabda Purnama mijil saka ngendi? Saka Laladan Kotaan Polokarto Sukoharjo Makmur. Pangarsane Lengasta Gender kadangku tuwa Ki Sabar Sabda sing kepareng penata gending Lengasta Kendang anakku lanang diaji. Weh ngono sesepuhe yang kakung Daliun Mbah Kakung. Monggo Dik. Iya iya mampir mas bermumpar mampir diampirke mak diampirke nenggone sapa nenggone mbok dicempluk mbokmu dicempluk lor kono kira pesindenmu zaman tempo dulu. Oh ngono. Isih seger kewarasan. Wah, isih seger kewarasan. Ya isih lemu ginak-ginuk. Oh ngono, kok ora munggah panggung. Rewang ning mburi. Mau adang sego ya mbok dicempluk. Nggih Budhe nyuwun pangestu anake lanang duwet gladen wonten mriki, gladen kok njaluk bayaran. Ya ora gladen nyambut gawe ngono. Wah, jer diprotes ae. Monggo Dik. Kepenak unine mlaku dhisik ora ngenteni. Allahumma sholli ala Muhammadin Allahumma
nganggo solawat mau ngarep ya wis nganggo pengaosan. Wis nganggo pengajian. Wah, Bapak Ustaz jos tenan. Tamu karom Bapak Firdaus. Menika pikantuk salam saking bos kula Pondok Pesantren Al-Falah Bapak Sri Setyo SH SPDI MSI. Katur Bapak Firdaus wis kondur. Ya, najan wis kondur salame wis tak aturke sebab Bapak Setyo ya SMS tenan iki mau. Ya ora ngopo-ngopo. Monggo, Dik. Pipa pabrik ojo tobel mbok ne sawi apenen gedhek anak kunduk anak kokang denok deblong anak kokang sedoblong-doblong anak kunduk Sartini ana timbalamu apa mak nimbali anakmu sebelah banget bunga rasane ngatiku ya nduk kalenggan ratri iki kelakon tinimbalan sowan ana laladan curidan pareng jorong grogol suka harja makmur sowan ana curidan rambah sepisan iki. Sowan rene lagi pisan. Biyen sing wis nate sowan rene iki dalang-dalang senior awake dhewe ing antarane Raka Mas Rujita Kliwir saka Gagak Sipat nate. Swargi Pak Toto nate. Terus panjenengane sedulurku tuwa Kang Mas Sabar Sabdo ya nate. Kepareng Babar Astana curidan kene. Ngono. Tak umpamake wong dahar ki kala mangsa ya dahar sate, ayam bakar, bebek goreng, ini ya sok-sok dahar tiwul. Lah kok ngono? Dahar sate ki Mas Rujita Kliwir, dahar bebek goreng ya kaya panjenengane Pak Adi Sabar Sabdo, Pak Toto biyen. Lah bengi ki dahar tiwul. Lah kok tiwul? Atik wayangan kaya kirik kerah ngene ditimbali rene aku yang ameng-ameng nyawa kok nduk. Iki rapokal gawene Pak Bayan Tardi. Lah kok Pak Bayan? Urung suwe nduk aku sowan nyangik ana laladan menur kulon kono tinengganan Bapak Tardi. Terus paring dawuh, Dik Cangik, sampeyan rasulan ana kebayanan loro kowe tak jak rono. Ngono. Kelakon bengi iki sing rawuh rono sapa? Bapak-bapak panitia. Bapak-bapak panitia kepareng rawuh kabeh. Rawuh ana sudungku dhuwet mbaki kono. Disepuhi bos. Bose sapa? Sing kagungan dalem iki panjenengane Mbah Min. Bos api. Kepareng rawuh ana sudungku kono paring dawuh, ratri iki aku komplit sak kanca pengrawit pesinden sowan ana laladan curidan, ana ing adicara rasulan utawa bersih desa. Rasulan bersih desa. Jarene wong rasulan bersih desa kuwi bid'ah mak. Ora nduk, miturut ajaran ning agama kang ndak rasuk ki ora bid'ah. Kuwi ngleluri kabudayan tinggalane para nenek moyang kang wis jempo ning angin cinandhi ing ngawiyat. Bersih desa kuwi ora kok singlar saka adeg ing agama ora. Yen ngrembug agama aja ngrembug budaya, nek ngrembug budaya aja ngrembug agama. Agama lan budaya seiring sejalan, berjalan bersamaan tundone bakal becik kedadiane. Tuladane kaya bengi iki. Kok ngono? Aku percaya sesepuh-sesepuh ing laladan curidan sak kiwa tengene kene iki tansah nengenake ning pangibadah nyatane mejite ya ana. Lho, mau jemaate ya kebak nalika sembahyang Isya. Ngono. Banjur kang memetri budaya seni tradisi ya akeh. Mulai ngantare budaya karo agama kudu seiring sejalan. Budaya tanpa agama bakal rusak kedadiane, agama tanpa budaya penganute ya mung sithik, ya mung diceramahi tok ya ngantuk. Mula kaya Pak Firdaus mau, saurunge ceramah ngetokke lagu sragenan. Oh ngono. Ajaran agama disebar luaskan karo masyarakat nang uga diparingi hiburan. Kuwi bakal rumasep ana ing sanubari. Nggih napa nggih, Lur?
Cocok. Kandhane kok mula sing penting yen rembug budaya ora dimor karo agama. Lah iki rembug budaya bersih desa kuwi maknane piye? Bersih desa kuwi maknane mensyukuri nikmating Gusti lumantar kanikmataning bumi. Lah kok ngono? Ora coba. Bumi ling tok nggo pancatan urip iki, Nduk. Dipaculi sawah kae, dipaculi ditanduri pari, tukul wiji pari. No kebon kiwa tengene omah ditanduri pohong, tukul pohong. Ana kala masane ning Saria ditanduri mayit tukul kijing. Kowe kok. Ana kala masane sinden kuwi nguyuh. Lho. Diuyahi sinden ya ora nesu. Ning nadyan mengkono aja nyepelekke bumi. Bumi kuwi yen Triwikrama tanggal 17 Mei perang tahun kepungkur ora gage. Gendenge do morak-marik. Gempa bumi. Mula ya kudu wajib disyukuri, diriadoi, ditirakati manut Pak Ustad yen ngendika. Ngono. Habluminalah, habluminanas. Lire. Habluminallah hubungan umat terhadap Tuhannya, habluminanas hubungan umat terhadap umat sesama di dunia ini. Ngono. Mula jroning wong kenduri kae ana digawe tumpeng asan, leter. Ana digawe tumpeng kaya gunung. Sing asan kae habluminanas perlambange hubungan antar umat beragama, hubungan antar manusia, mula leter. Sing ngadeg jejeg kaya gunung, pucuke lincip nang dhuwur, kae habluminallah, satu tujuan ke atas kepada Tuhannya. Betul? Ngono. Wis ceramahe sesuk neh. Iki sowan ron daleme Bapak Dalimin disembadani. Iki mau ya tuk salam saka Dekulanang Totong sing saiki lenggahe ana Rio Pekanbaru. Kirim salam katur para sesepuh-sesepuhing Curidan. Totong mboten saged wangsul niki nembe bar mantuk mawon namung kirintun salam sungkem, ugi kentun kiriman karangan bunga, ugi urun ora ketang sak para pirane demi terlaksananya acara malam ini. Matur nuwun nggih, Lur. Matur nuwun. Penyandang danane akeh-akeh, Nduk. Antarane Koperasi Mitra Usaha dan Bakso Mitra Bekasi, Jakarta. Terus nah Pap Miso Bekasi. Ana meneh bakso Solo asli Mas Totong neng Rio. Bakso Johor Indah Medan. Penyanyi Bapak Haji Yuyun Siswanto. Penyanyi Bapak Haji Rajiman Lenggana Semarang, Bapak Sarno Lenggana Lampung. Paguyuban arisan Curidan Rukun Santoso lan Guyub Rukun. Terus ana meneh paguyuban Ontel Sehat Curidan Parangjara. Banjur keluarga besar arisan Sukoharjo Makmur wonten ing Medan. Tidak ketinggalan warga masyarakat Kebayanan Kalih. Kebayanan Kalih iki sing asta penyanyi Bapak Sutardi. Pak Tardi. Nduk, apa? Pak Tardi ndekne sowan sedulurku tuwa. Sapa? Mas Lurah Senen. Oh, Mas Lurah kuwi sedulurmu. Mbok menawa ana mulunging penggalih Kang Mas Lurah besok di akhir masa jabatane tongkat kesinambungan Paprintahan Parangjara mugi keparenga diparingke Pak Bayan Tardi. Cocok napa cocok? Ngono. Mas Lurah ki piyayine Berbudi Bawa Leksana. Sapa? Masku Senen sekalian Mbak Ayu kuwi tenan. Kuwi glogok sok tenan Berbudi Bawa Leksana. Paribasane ratu-ratu Ngamarta. Putih njaba jerone yen iya ya iya, yen ora ya ora. Lah sajake ya iya. Mas Pur ki sing dipindheng mung siji Pak Tardi tok, liyane ora ana liya. Ngono. Tenan. Oh ngono. Matur nuwun Kang Mas Pur. Ndek ben pelantikan ya wayangan aku. Sok akhir masa jabatane ya kudune tasakuran wayangan aku meneh kudune. Cocok. Aku ya ditimbang Mas Lurah ya ora apa, ora sah apa, sedulur dhewe. Ya. Nduk, iki sowan ana Curidan disembadani. Sound system nganggo rejing dhuwur. Giva. Heeh, Giva. Saka nggone leledan Mbaki. Terus meneh iki di syuting, diabadikan. Video syuting saka Arga Sedayu.
Saka Ndayu Polokarto. Gambare bening tanpa kletik-kletik. Oh ngono. Ora nggo ketip-ketip. Iya, sok ben aku nyuwun kepingane. Mau wis pesen kok, Nduk. Jeneng kuyung karawitan jangkep sabda purnama. Ki ngentas mudhun kok kenceng ya ngibar ngadani pendadaran. Neng Pendopo Satyagraha. Sukoharjo oleh juara. Tok. Piro? Mbuh aku ora melu final, aku peleh mayang mah bengi. Rombong aku didis. Didis rombongane. Abot mayang witane wong sanggem. Ya itu kahian mayang. Kowe kuwi kok. Ngene mah bengi nduk final awake dhewe ndelala sowan ning nguter. Iya. Sineng kuyung Ibu Widowati pirang-pirang